Ya wis iki ngene iki lur. Pripun, Pak? Ya wis bola-bali sing nyanyi iki wis tuwa. Delalah. Ya wis. Pripun menika? Nak kencan karo wong enom biasane ra ya mlenjani. Ajur lur. Ajur ya kan? Iya. Ya wis kuwi. Rungokno. Biasane ngono kuwi. Iya. Kentang ngono ora ta? Biasane sing ngendang ngoten niku, Pak. Iya. Nggih. Biasane ngono Sok ya. mlenjani. Gek-gekke wong wedok ora? Nggih niku. Nggek-ngekke wong wedok niku. Waduh. Nah aku ya nak kuwi. Mboten. Niku wargane jenengan apa, Pak? Ora. Oh, mboten. Biar Ora tak diakoni. biar tak mutilasi. Iya, biar tak mutilasi kuwi. Sing diketok sing pundi, Pak? Wis mbuh kuwi sarep tak ketok opone kok manut wae kono. Ayo, Cok. Janjane kowe ning ngendi? Gelagatmu saja nyupriyani. Atiku nyanyi iki ndak ya ngono kuwi ya, Pak. Pripun, Pak? Nggih, Pak. Mboten. Sami mawon. Pokoke anggere seniman nggih ngoten niku, Pak. Iya. Mboten kula pikan kok, Pak. Saiki serasa do dadi seniman. Dadi napa, Pak? Dadine wis. Ya, dadi perangkat. Apa do dadi politik? Alah, nek Ya, kono ya padha apa-apa. bae. Cita-cita ki sing apik, Cita-citane Ya. napa, Pak? maling. Maling, ya. Ning jiwa seni iki wis ora kono ora kene biasa kuwi. Nggih, bener Mbak Lurah. Ya. Ya. Yo dintekke. Nggih. Ya, terus janjane kowe ning endi?